Ing wektu sing angel sajrone urip kita kudu maju, sing ala yaiku wayahe lan sukses kita yaiku ngatasi kesulitan lan alangan kanggo nambah urip lan kenalan nganti esemen lan terus maju. Kebut apa sing sampeyan pengen entuk amarga kabeh sing ana ing sajroning urip iki misale cek mokal nganti rampung kasuksesan sing gedhe mesti ana alangan lan masalah sing kudu diatasi. Jotosan sing kuat sing diwenehake urip iki dudu pungkasane jagat iki minangka wiwitan jaman anyar ayo ora ngladeni pangarep-arep supaya bisa kelakon. Kita kudu duwe iman lan percaya yen bisa kelakon, kita kudu sinau saka banter lan alangan iki lan wani maju supaya luwih becik kelakon. Aku tresno sampeyan I for to Beirut amarga wiwit-wiwitan mula. Aku wis mrancang menehi saran ing kutha iki lan amarga urip iki kebak kejutan lan kesulitan sing pengen kita kirim menyang sampeyan to for to Beirut. Saka saindenging jagat iki kabeh tujuan sing bener kanggo ngarep sing akeh sing paling apik langgan I for to saiki ing wayahe iki. Langsung ngerti video lan tips anyar kanthi tautan internet ing saindenging jagat kebak gambar lan swara sing dipilih kanggo sampeyan. Kita maju ing jaman ngarep sing kebak kejutan lan kesulitan kanggo macem-macem jinis wayahe cepet banget yaiku amarga sampeyan wis tuwa sadurunge luwih diwasa lan saiki sampeyan isih enom besok. Jaman anyar diwiwiti I for to Beirut kita terus maju.